Aja le do omong ora nang kene, nang kayangan. Pripun, Kakang? Nang kayangan kono munggah. Bathara Guru Ntradaya Madipati do ndelikke sandangane, kayangan mesti suwung. Do munggah nang kayangan. Wae, dalah. Bathara Guru ki ora guyu. Oh, nggih, lali sing guyu Kakang Ntrada. Kakang Ntrada ayo guyu. Ayo guyu Kakang. Yen guyu Mas aja seru-seru. Wah iki iso gagal iki reng nek. Gurune Bathara anu Bathara gurune Bagong iso gagal iki. Monggo Kakang Ntrada minggah wonten ing kayangan. Kakang Semar. Piye meneh? Pripun carane mabur Kakang? Saniki tiket pesawat larang Kakang. Nek nganggo busana kadiwatan ki sak ciptamu dadi sak sediane ana. Niatmu mabur mesti iso mabur. Pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana. Sumusuping rasa jati. Adampyak dampyak lang paing sang Yawara Sata Kurawa. Ing nampi dawuhipun Rekyana Pati Harya Sengguh niki nen ang ngulari lenggahing sang Wisanggeni Bambang Antasena. Panandening mangke risang Wisanggeni ingkang wis samapta ing gati sawigaing diri. Sigra paring sasmil dhateng sangganing para kadang para putra Pandhawa. Satemah campur perang ageng antawisipun para Kurawa miwah sanggane para putra Pandhawa. Bapak keperanggul mungguing ayudo kebapak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Oh, kebapaknya mungguing aloko. Wah, mula Wisanggeni gembilo sirahe gleleng pacake. Ucape wasajak waningyas marang Kakawu Prabu Duryudana. Lah kok jebul iki tuwekane barang dumbani karo Wisanggeni. Rasaku ki an bebangal karo tomarmu. Wis dadi tekating para putra pendoyen pancen kula ora balekake negara Ngastina marang panguwasaning Raden Wisanggeni. Anoman ingkang dituwakake ingkang bakal nedya nglebur negara Ngastina. Wah, parat kemewat ucapmu kaya wargem jimat kaya wani dilat pesiabang. Ayo ndi Wisanggeni tak bondone tangane tak krinjunge sikile. Ora usah dadak kakean gunem tanpa guna. Langkaono badhang Anoman kuwe kelakon ketemu karo Raden Wisanggeni. Wah, pecah dadamu mruput sowan ana nganyaning Bathara Yama Dipati Warat. Jangan lupa
cocok godo jebul gadang. Anoman Suwotomo kerubutan Anoman Jombo kosiji wah pamer tiban tanganku horan kugrak marasmu tak kroni moro kake tibano mutar wah mati ketemu gendrone Pak Dik Durma Gati onto Cina opo kowe aja njaluk negara Ngastina ora wis dadi karepe Wisanggeni wong Ngastina ngukui rawe-rawe rantas malang-malang tak putung ora kena tak ilekake ora aja ngeyel mangane kowe tekaning pati sing mati kowe dudu aku masa jajalan mati jeneng aku kowe udah ayo modal kowe matek kowe udan go kaman Pak De oke enteni bendo dasmu tibano ah urung karuan guruku iso tedas aku waresen legane atiku aku ijen ora tau wares. Aduh. Ayo tangi. Hah? Tangi. Kusik. Aduh. Hot. Wah. Hot. Wisanggeni jebule kendel niku mboten kok ijen. Wisanggeni ora ijen mboten. Lah terus gawa sapa komplit? Komplit? Nggih. Saksone barang. Nggih. Komplit Anoman, Sencaki Ketok, Gatut Kaca Ketok, Antarja Ketok, pirang-pirang wadya balaning Wisanggeni. Kula kinten pun sami samapta ing gati sawijining diri. Kula semanggaken, Mas. Kowe ketemu sapa? Anoman. Anoman ketek tuwa ora saya suda karo saning saya kuat saya sentosa. Wah, tangane atose ora jamak-jamak. Kawon kula man ketemu Sencaki sanes
Kurawa dirampungi karo Anoman. Sencaki Gatung Kaca Antarja Antasena sing wis anggene mung do nonton sing katebian karo do keplok-keplok edian. Ngeploki munyuk ngamuk ora karo-karuan. Mungsuhmu sapa? Anoman. Antasena, Man. Antasena. Antasena. Nggih. Kepalat kula sel kula goleki Anoman ning ketemu Antasena kula wanek-wanekke. Antasena, ora bali mati kowe. Kowe sing mati, Pak De. Kula wis mak telatap. Teratapan, telatapan ati kula. Kula antem blas-blas mboten dilasake. Likur sumbal, Man. Sumbar muni piye? Pak De nggawa gaman mecakke tanganmu. Oke, kula njukuk bendo. Ngiling ngene bakul degan. Heeh. Kula tutukke bendone gak apa-apa. Terus kula nyaut gelaji. Ora kok pusakamu werna-werna to. Bedani dhewe, Man. Oh iya. Kula gelaji cilai gak apa-apa. Kok kaya mau nggawa sandal bareng. Lentuk tendalan kula keploki antacina gak apa-apa. Sandale mongko pakune nyongat-nyongat lho, Man. Ora apa-apa, ora apa-apa. Terus kula cumbal antacina. Aku wong tuwa ijin wilang bebarang kula tok wales. Ayo aku walesen dulung rampung le omong sikile antacina wis tekan cangkem kula. Mak jebret ngono kuwi bengok celo banget. Wah. Le iso meneng le bengok niku ya dijedeli sikil. Apa kula kulang ajal? Antasena, Antasena penyakit to. Canda awak kula antem rai kula blus blus blus. Kula ngelikal piting blesek teng lemah. Tak kula ajeng ditugel gulu kula dipuntil gulu kula. Heeh. Mm-hmm. Mak jebret ngonten nganti kontal tekan genggong, Man. Kowe nggih Antasena kok kekuatane kaya ngono. Cek nonyo dudu Antasena, Man. Sopo? Tangane gede banget. Nganggo sul jan ileng. Mbak amangke sapa wange? Lawani, Man. Nek wani kula ditokke bosok teng jelo kotak kula. Niki, eh? Niki wange. Oh. Arep wani nyebut jenenge. Mboten wani, kula niku mung gumantung le urip, mung gumantung niki kok, Man. Nek niki lak payu ya kula bosok teng kotak ngono. Ora arep nyebut, pun. Mundul mawon, Man. Sapa kira-kira sing arep maju? Watak, watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep perang po? Golek kriket. Oh iya. Maju kene, aja kaya bocah cilik. Ming arep perang kok sangu tempolong. Ting gludak ora karo-karuan. Kurawa mundur kabeh. Heeh. Sing maju sapa? Wiwisan geni nono Antasena. Anoman. Lho. Kok geseh. Sing ngajaluk negara niku wiwisan geni kok sing maju Anoman. Ora usah kokean cangkem. Nek arep menyang-menyang oge perang, nek ming kokean omong aku ora butuhke wong ngomong. Sumbar, Anoman, apa sapa wae sing cocok cekel kowe entuk ganjaran sing sakporat saka anak Prabu Tirudana. Amuk susu Suramrata, jejejaya prata. Anoman, Antasena gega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 g
Wisanggeni. Kok wedok? Kelingan pacar kula, Iman. Wisanggeni, wisanggeni. Aja mama maju ijen babar bareng omoro. Iki citraksi kelakon nunu nukel kulumu parat kowe. Ming citraksi kok lina buing nanti buantre ora jamak la lakon oh iya lakon lakon
iki. Iki Antasena? Heeh. Anakmu lanang. Anakku lanang Randu Gumbala. Heeh. Hari ini ngopo, Pak Di? Dididhawuhi karo Bapak-bapak-bapak-bapak Sengkuni. Aku kon ngajar kowe. Karo anira aku. Ho ho ho. Oh. Wis tok antepi tenan. Aku wong tuamu lek. Nek nganti aku kalah karo kowe isin dipresani pipi Yayi Purworejo semeneake. Kok kowe bakal tekaning pati mumungso aku. Dino iki tak. Aku wis sesek gagas omonganmu. Kowe sing ora iso omong aku sing sesek le ngampet. Tak untapke nyaur anu nyawamu ana ing neraka jahanam. Kok kowe apa aku sing tekaning pati? Ngene iki dadak mijeke iki. Iki deloken iki. Iki jenenge ora perang ning ngrung-ngrung rusak wayang. Rusak mbok men. Rusak gawe neh kok ya. Edan bebenake. Mung ngene kok mung benake. Aduh. Kapok ora kowe? Kakak kapok. Njaluk tak ajar meneh. Ora. Aku tak bali. Konjur sak penake dhewe bali. Aku rung tutuk ning ngajar kok bali. Antasena, aku pakdemu. Aku ora urusan. Arep kowe pakdheku mau nantang karo aku nek tak ajarine piye? Aduh. Kapok aku. Nek kapok? Aku tak muleh. Ora entuk muleh. Syarate ana. Syarate apa? Kowe entuk bali ning aku njaluk karo kowe. Sengkuni kae Jatasana cangkeme. Kakak-kakak Pak Lek. Kakak-kakak iki lekku. Ora urusan lekmu, ora urusan sapa-sapa. Nek kowe ora gelem jotosi cangkeme sengkuni, kowe tak jotosi. Aduh. Mama makan buah si malakama iki. Ayo, manut ndi? Nek kowe ora gelem jotosi sengkuni, kowe tak jotosi ning kene nganti suwek-suwek cangkemmu. Waduh. Nek mengko nesu. Nek nesu aku sing tanggung jawab. Nek nesu aku sing ngurusi sengkuni. Nek kok kono bales? Oh nek kono bales saya banter ning antem. Gelem ra? Gelem kok tak jotosi. Gelem. Gelem. Gelem madhep rono. Capeng. Malangkrik. Sumbar. Papa paman. Rasa nggo paman. Sengkuni. Sengkuni. Aku minta maaf ya. Ora sanggup minta maaf, wong arek gelut kok minta maaf. Sengkuni. Amuk. Amuk Surabrata Jayamrata. Aku dadi bolane Antasena. Ngono ta? Heeh. Lamet. Delok cangkemmu. Jotosane Sengkuni. Wis kok mlayu. Aku mesake. Oh, surah mesake. Ha guys, mlayu, ora gelem mlayu. Bus ngono, ditenong lak ajar dhewe. Sengkuni aku, aku kok njaluk ngapura Sengkuni. Cit. Cit ora edan. Cit aku ki maklikmu lho, Cit. Aku maklikmu. Nun sewu, Man. Lha kula kudu pripun, Man? Niki kula kudu duwe dua pilihan sing sesama beratnya. Kok sama beratnya? Kula dicekel Antasena, kula ajeng bali, kula ora entuk bali ning ana syarate. Syarate ya kuwi ora liya kejaba mong. Kowe kudu ngantemi cangkeme Sengkuni. Ngoten e, Man. Sing muni ngono. Antasena. Wonge ora ana kok. Lah iki wonge, Man. Nek cicit ora edan cicit, cicit, cicit.
nenek-nenek kula ora njotosi sampean, kula dijotosi mula mbembangane kula sing lara, aulung sampean sesing lara man lamet nggih man. Ora sanggo gamelan. Lele labuh diret-iret sesuk bengi sih nabuh. Nuwun ya, Pak Di. Apa padha-padha? Lamit gimana? Ora apa-apa. Kok antemamu kok banter men tur atus gegem watu. Oh. Gue datang ke gempa tuh. Saya ngakon nonton saya no, jangan ngaputen. Kulo misal dermo ngelakon dulu, bantu ngaputen. Berapa apa? Cah pinter kak. Rumah saya gue nanti kau nopo apa kok manut? Bambangan itu kulo sih datang mi cangkem meluang, cangkem sampean sih rusak. Tutututur dasarnya sampean dia rusak cangkem kita. Dengkulmu melacat lah. Dur, Nun. Rene le. Gih. Ribun mas, majuo. Wah, Kurawa napa pun telas, wis. Ora ana sing monggo pulia. Sinten mungsuhe? Mungsuhe akeh pirang-pirang, arep milih sapa? Kula niku mungsuh ora tau milih. Sinten-sinten ngarepan kula niku sing bakal dadi mungsuh kula. Bagus. Nggih. Ana Sencaki. Sencaki, Sencaki. Oh. Niku arep cilik tangane atos ora jaba-jaba, Mas. Liyane Sencaki. Lho, ora wani. Oh, niku bendina perang kula niku mboten ajeng menang kali Sencaki. Liyane Sencaki niku. Anoman. Anoman niku senopati Mangliawan. Gembong Mangliawan niku tau tate mateni Buta Sewu ngobong negara Ngalengka mung ijen. Napa kula ya iso menang. Liyane Anoman. Golek musuh niku kira-kira menang, golek musuh kok kalah niku percuma. Gatotkaca, Gatotkaca anak Werkudara. Iya, wingi Bu Ayu wingi sore niku. Ning nika laire teng Kahyangan. Zaman ngerti critane mboten Galgota niku awake digawe wesi kabeh niku jane dudu menungso ning robot. Napa kula ajeng mungsuh robot? Terus liyane Antarja. Wani Antarja. Jelas. Antarja niku putune dewaning ula, Pak. Lho, sampean kudune mikir. Lah nganti Antarja nesu ale kula matek aji kula dirubung kula sak donya napa mboten modar monggo upase gawat-gawat. Ayo liyane Antarja. Aming kari Antasena. Ah niku sing paling kula wedeni. Liyane Antasena wis anggeni bocah loro niku kula ora wani. Nek wonten mbok sing wedok man. Ngedian wedo kae aku tuwa kae gliyak-gliyak anjur ming kowe nggih ora ketang ming saubengan rong ubengan lo tak mangkat nyambut gawe ndak tukani koko Prabu Duryudana mangkat to nggih sapa nyedhak sandhak banting dadi apa dur nun. Gamelane iki dinggo kajenge doleren mesakake ora. Kula perang ranggo gamelane beres kok. Perang niku ora kudu nganggo gamelan, perang niku sing dadi nyatane. Tiwas ditabuhi nganggo gamelan sindene gali-gali. Jolola jolali, jolola jolali. Nek kalah percuma. Sapa ngetok mudar. Dur sasana ki Werkudaran ing Ngastina kok nek maju ngene iki sing padha gatekke gar koyo enten iki wong nyambut gawe jos terus le wis rasah takon-takonan terus bres-bres apa perlune wae nek ora ngono ndak do tuman anak-anak pendhawa iki arep do gleleng-gleleng karo wong tuwa-tuwa arep do wani
Lek perang niku nek ngau gamelan malah kisruh kok, Mas. Ngepaske suwukan, ngepaske gonggongan, ngenten iki loro, Man. Ya. Ngopo iki? Lho iki kirek kok. Munyok. Munyok ngopo kowe ngaku-ngaku? Sae. Wah, wes. Wegah aku. Aku wegah nek kowe ngono kuwi. Iya, iya. Waduh, aku nek dhewe nyuwara iki. Wah, stagen iso kendho kabeh. Cuet ngono kaya wah, lah gilani tenan. Piye, karepmu piye? Hah? Ngopo? Piye kuwi? Kapan? Wis ora iso aku Selasa lunga. Hmm? Tah Kemis aku genduren. Hah? Tah sembuh, kowe pokoke kudu tak canda, buanting dadi mudir jeneng aku kowe. Wah. Yo. Wah. What? What? Yo. Wah. Eh. Yo. Wei. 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 Oh, eh. Oh, pop laran, laran. Telu. Durung. Telu dengkulmu melocot mengkari ngetunge kok. Ya Anoman kok dadi istuwae kok ampuhe kegilo-gilo. Wih, ngematke apa deh? Ngematke munyuk. Munyuke kesel mungsuhe aku. Gah. Ayo to. Anane aku kok emo gah ora ndosino cabambung. Emo. Emo nek gelut ngawur, ora ngawur saiki kanggo tatanan. Oh, tatanan piye? Adu atos sing sirah. Lho. Maksude sampean tak nek kamardikan ngantem aku ping pira? Nek nganti aku semaput gedine mati, aku matur nuwun. Engko mrimpeni ora. Ya wis. Piye ngantemo? Ning nek pancen sampeyan ki satriya tenan, engko bar ngantem aku ping pira, tak bales ngantem padha karo lemu ngantem aku. Kuwi jenenge atos-atos andas. Waduh. Wani ora? Wani. Wani kendel ondel wae. Ayo no. Wis, oh pecah siramu tibano. Biar. Ping pira? Lho. Kowe iki mumet ora? Ora. Teng-tengan, teng-tengan, celeng-celengan kok. Teng-tengan, teng iki nggone ora ndas. Ndas wae. Biar we. Ora apa-apa, yo gentenan. Waduh. Udah seru-seru lho, esok karepku. Wah, nyo. Hati-hati. Wingi tak nggo ngantem ndas sapi iso pecah dadi loro kok. Wah, cangkeme. Wong ngono deg-degi ngono kuwi ora. Omeng ngomong kok, meng ngomong ora kena omong. Ayo guys, bres. Gak nganggo omong-omong barang aku. Siap, siap. Ya. Hop. Wah. Ha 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 ha.
Piye Pak De, ora apa-apa, genah sing ngadeg ngene kok. Wah, ampuh tenan, ampuh ae. Aku pindho ya, sampean lagi pisan. Oh, iya. Ya yo, mudan niki aku. Wis buyer. Yo, siap-siap mudar kowe. Ngene iki jenenge perang mat-matan tur atos-atosan tenan. Oh iya. Yo, yo. Endi? Iki kira iki iki. Kok dadi loro ndase siji. Oh, mataku sing wis buyer. Oh. Yo. Pindho apa pisan? Pindho. Aku lek ora mindho rugi no. Kok kudu mindho aku. Wait. Yo. Nih, yo. Ora seru-seru iki iki gedluk lemah. Yo. Siap, siap. Tenan, tenan. Yuk. Wah! Edan. Ngopo sikile kaya ilang tenagane. Ayo. Ini gentenan, yo. Siap. Ora gawake watu lho, ora iso mikir liyane aku padahal. Aja kuwatir. Yo, dalang ora kurang lakon pokoke. Yo, gak wis kusike rasa kesusu ora. Yo, ayo. Brus. Biar timblis kakang Garut kanca. Kakang entuk sutak kon golek watu suwe banget. Mbuh aku iso endo kaya aku. Lumangsak we lah, Dir. Dir. Kok gletak le? Apa to anggap aku gletak ki kalah? Ayo jatahmu. Anggep ora ngene. Matane. Wo, lek dengkulmu mlocot ku. Wis luweh modar luweh. Salahe kok sliwar-sliwer ning kono. Dur sasana matane. Ora weruh wong digugah kok malah like diajar sak kayange anak Prabu Manik-manik ten. Ora iso dikukup sanggaring para Sata Kurawa. Bener ngendikaning para akeh padha nyebutake Kurawa kuwi gedhabyah kok kan cacah ngrebdo tanpa guna. Mungsu anak-anakku Pandhawa wae padha nungsang puyang godel bingung numbuk bentus playune ora karo-karuan. Padha piyao, aja ningkang melu-melu aku dhewe ingkang bakal ngrangket lawan Wisanggeni. Bapa Penemban, wonten dawuh nggir. Kula suwun Bapa Penemban. Sampun ngantos negaken dhateng Kemputra. Kula suwun panjenengan kedah saged ngrangket anak-anak Pandhawa. Kula atur seminggah kula piye Mbak Kumbara Resi ingkang saged damel sono pejahipun para putra Pandhawa nggih. Tak putih kowe kondang kowe digdaya ki rak biyen anoman
Jaman Prabu Rama Wijaya saiki kowe wis tuwek. Kowe wis tuwa kok isih gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe nantang karo Begawan Kumbara Resi. Iso menang karo aku bumi langit tangkep dadi watu awakmu. Ayo ndih tunggale anak-anak Pandhawa. Gatut Kaca. Pendhita tuwa sapa? Begawan Kumbara Resi. Sayaning Prabu Manikmanintenan. Kowe sing gawe si Wanoman wujud reca. Ayo aku belakno. Piye? Aku belakno. Klakon penjangka mungger. Mati kowe. Ayo tunggal endi? Sisik kowe Antarjo dasar Pranyata. Kowe iso gawe katriwandan adiku Gatotkaca. Aja mbok anggap aku ora bakal mbilani aku belakno. Piye? Aku belakno sembur kowe mati jeneng aku kowe. Yo, endi tunggale? Jane kowe iki tak takoni niat ora to ni. Lho, niat perkara apa? Sekawit kowe iki duwe pengajap nyuwun negara Ngastina. Iki wis diwangi karo dulur-dulurmu kakek Kakang Garwaca Kakang Turjo, Mak Cristiaki, Si Wanoman. Kowe nyawang ora pabaratan geger. Mergane ana pendhita srayaning wong Ngastina sing jeneng Kumbara Resi. Ngobal-ubal daya kemanden. Saben kakangku didamu dadi reca, Si Wanoman didamu dadi watu, Kakang Anturja didamu dadi watu. Aku arep mbelani. Aku ora nrimake dulur-dulurku katriwandan kaya mengkono ni. Kosek to, kosek. Mboyo nganggo nalar. Mboyo nganggo pikiran ora mung waton ujas-ujus. Waton kau, waton dosa, gegarane wani, tak kandhani to. Sing jeneng akal ki nek tok imbangi nganggo okol, mongko okole kono luwe gede, kuwi kowe kalah. Ngono. Mula waktu dina iki kowe iki sadurunge mlaku, sadurunge kowe maju takono aku. Kowe kudu ngakoni arep tuwa kowe ning pinter aku. Ayo terus. Aku tok kon ngopo? Kowe ora usah maju. Engko sing nggul iki sapa ndak aku ora maju. Aku ora seneng nek kowe iki omongan kaya ngono, aku ora seneng. Kowe iki anak satriya lho, Kang. Kowe iki anak satriya. Nek omongan mbok aja kulina sembrono. Habis kulinane kaya ngono kok. Ora entuk sembrono piye? Kowe ora usah maju. Ning aku njaluk karo kowe, kowe manut karo aku. Manut karo kowe. Kae reca-reca kae tunggunen. Lah kowe, aku tak lunga. Wo, ana wong tak totok ndase tenan iki. Ana kahanan wis geger kaya ngene malah arep lunga. Kosek to. Lunga aku ki ora lunga seneng-seneng. Ora lunga ropian-ropian kuwi ora, ning aku arep gugat marang kayangan. Gugat karo sapa? Karo Kaki Wenang. Ing ngatasé aku duwe niat kepengin mulyakake marang pepundhenku Pandhawa, saran aku mlebu negara Ngastina tapi susungake marang pepundhenku para Pandhawa. Lah kok dadi ana pacoban ing kaya mengkene? Iki aku ora nrimakake, mula aku arep nyuwun pirsa karo Kaki Wenang, jane gegayuhanku iki diudaneni karo dewa apa ora? Oh, ngono. Mula kowe tak suwun nunggu karo kae ya. Sing endi? Ayo sing dadi reca kae aja nganti dirusak dening para kawula. Aku tak munggah nang kayangan pirang dina ni. Wis to, tak gawe cepet bae ora ndadak pirang-pirang dina.
ora sumbut karo ucape wis anggene. Ing atase makantar-kantar nggonmu bakal rebut negara Ngastina. Paribasané wujuding geni kang ora iso dileremake urupe. Nanging lah bareng kowe weruh marang kridane Wadya Balaku bapa Pembanku Mbara Resi. Kowe mlayu sipat kuping. Cetha yen to kowe sejatiné satru ingkang jireng getih wedi mati wis anggene. Kowe snapa patembayaning Prabu Manik Maninten. Ayo aja nguci ing ajurit. Aku tandang ana mlayu ana ndi wae tak oyak nganti tekan lak-lakane naga wis anggene. Kancing langit kalap-kalap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias bali bapa Penemban ana dawuh mopo nggih wiwit kula mbujung dateng pelajaripun Wisanggeni ngantos tengah dumugi tengahing wana nanging boten ketingal Wisanggeni lajeng kersaning anak Prabu bapa Penemban pirsa mboten ingkang ledang wonten tengahing wana menika wujudipun satriya bagus mbok menawi menika ingkang ngaran Raden Janaka. Raden Janaka menika tiyang sepuhipun Wisanggeni. Mongko kula sampun sagah damel srana perjaipun para Pandhawa lan kula sampun semagah kalawan Yai Prabu Duryudana Penemban menapa mboten langkung prayogi menawi Janaka menika dipun sirenakaken wonten telenging wana. Supados sak mangke Pandhawa sanesipun boten mangertos dhateng sirnaning Janaka lenggah sing prayoga tak paranane kaya ngapa ren. Pandhita kang kinarya wangsit Bindha Kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing ana pandhita merpeki kelawan laku ning Arjuna Penemban sampeyan sapa ditepungake wae Raden aku Begawan Kumbara Resi. Begawan Kumbara Resi ya dasar kepara nyata kena ngopo teko merpeki kelawan laku ning Arjuna ngadang ana ing dedalan prasaja wae kabeh wis padha wanuh yen to Raden Janaka kuwi wong tuane Wisanggeni mongko Wisanggeni dina samengko dadi beburonku merga bakal jabel negara Ngastina lan ngertia aku suruhaning wong Ngastina ingkang bakal bondo kelawan anakmu ingkang aran Wisanggeni mula kang sangka kuwi Janaka gandeng kowe wong tuaning Wisanggeni mala aja nganti mbok luputke Begawan Kumbara Resi ing kene bakal tak katutke dosane muke Janaka. Penemban Kumbara Resi bayi wingi sore mbok oyak-oyak ayo kowe aja nganti gawe gendak sikara karo anakku lanang sing tuwa mungsuhe sing tuwa
kowe iso nyirnakke Janaka kelakon bondo lawan Atmajaku Wisanggeni kelakon penjangkamu kowe Raden Janaka. Kowe digdaya dadi laranging jagat lancuring bawana dadi nusaning titah ning mungsuh aku kentekan ngakal kowe Raden Janaka kowe tak damu dadi wujud reca suwening suwe mesti bakal tekaning mati weh ladalah lakuning para panakawan seblak barat mbuh tibamu kowe panakawan. Amok Surah Merata, Jaya Merata. Temangsang temangsang apa kowe iki padune moh tiba atus terus nibani cengele kakangne ora napa Ndara Janaka terus mungsu pendhita tak ulati karo bapak pendhitane sajake digdaya Ndara Janaka didamu dadi reca. Waduh terus iki kok ade tekan kene pendhitane mujo angin gedhe aku karo kowe kontal lah kok iki malah saya nengah tibane ana ing tengahe ngalas. Alas kok peteng dedet ning kok iki ana guwa. Mongko jroning guwa kok katon kencar-kencar kaya ana damar sewu sing madangi guwa. Engko gek ana sing mapan ning kono, Pak. Ora bakal. Iki alas gawat keliwat kepingit kepati satu poro satu mati. Lah terus tak tontone jero guwa kaya ning apane, Pak? Ngati-ati lho, ngene ana macane barang. Ana kewan galak. Sampai mlebu dipangan kewan galak mati sampean. Ora apa-apa, Truk. Hus. Bapak mati kok ora apa-apa. Weh, awak dhewe mung kari tanda tangan warisan. Warisan dukun mlocot. Aja do gemremeng lak lebonane buwa kae. Sumbering sing marahi padang mau wujute gendhoga. Mongko gendhoga mawa cahya iki dudu darbeking menungsa. Ora eneng menungsa sing duwe gendhoga becike kaya ngene. Teke sapa, Pak? Mbah. Nggone sapa, Pak? Ora ngerti. Iki didol nang klithikan larang lho, Pak. Gong kok idemu aneh-aneh wae lho.
iki gendoko kok didol nang klithikan. Mbeng kok didomong papat ya, Mir. Engko nek wis jerone tak tileki dolen-dolen. Eh, wong kok meng ora dol apa-apa. Wong senengane kok ora. Jarike Semar iki tak doles piro wae ya, Mar ya. Mula tak goleki kok ora ana. Tak dol ya nang yo nggo tuku rokok. Tuku rokok njaluk gareng aku wis ora udut. Aku ana mbako, ora udut ning linting. Aku padha wae ora. Gak dibuka, Pak. Gunjang ganjing langit kelap-kelap aton. Lir kincange ngrisang mawe gandrung. Petro, piye? Jerone ana ing sandangan ditata apik, tirik-tirik. Telu cacahe. Didol wae, Pak. Dol meneh. Apa-apa karo didol wae ora. Sandangane, Tru. Ha iya ning ditileki sike. Mbok coba cah telu kuwi nyandang nganggo sandangan sing nang jero gendoko iki engko dadine apa? Wah, ora sembrono ngono teke wong. Aku sing tanggung jawab. Gandenge nang tengah ngalas, sandangan kuwi mesti didelikke. Nggonen ponokawan. Oh, nggih, ngis tak ya, Tru, ya manut Bapak. Yo, yo Gong, yo. Yo, dadi apa wae iki? Gege sandangan iki nggonen ponokawan. Tanganku kok tambah loro iki ngapa ya? Mer. Iki aku dadi apa ya, Mer? Lara tenan to, ora lidok ujaning wong daplok. Sing dadi nganggo sandangan ya mau dipati sapa? Aku, Pak. Petro. Heeh. Kowe nyandang kaya ya mau dipati. Welah dal. Jabut nyawamu. Nyawane sapa sing arep jabut? Ora ana sing ngugak kok arep dijabut. Gareng nganggo sandangane sapa? Aku sing tengah iki, Pak. Kowe nganggo sandangane Pikulun Trada. Wah! Perkencang, perkencang. Pak pak pong, pak pak pong, pak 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 tu pong, nang nang nang. Kuwi gangsaran. Undur pak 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 tu pong. Lah kok malah kudune sing dadi sandangane Bathara Guru ki Gareng utawa Petruk Wangun iki kok Bagong nganggo sandangane Bathara Guru. Oh, ilahen. Mastu nama Sidam sekaring Bawana Langgeng Kakang Semang. Semar kok Semang. Ulun ingkang rayi jagat Giri Pratingga Kakang. Wah, nek Bagong mesti konangan. Kakang, Kakang Semar, Pukulun Narada wonten pundi? Nang burimu. Wela. Pukulun Narada punapi di? Punapi piye maksude? Ha iki sing kisruh nang kene iki. Bagong ra iso basa dewa reng. Adi Guru, Kakang Narada kados pundi? Dinten samangke panjenengan sampun sampun dados Iwang Pikulun Manik Maya. Kasinggihan Kakang Narada, Kakang Narada karo sapa jenengmu jenenge? Kanika Putra. Kanika Putra. Kakang Narada sidik apa? Sidik Pangudaludal. Kakang Narada wonten ing Sidin Pangudaludal. Sidik Pangudaludal Kakang Narada. Iki ya mau dipati. Wonten dawuh Pukulun. Ulun nyuwun tulung ya mau dipati, esuk iki nganglango jagat ana ing dusun Ngombel. Iki. Neng kono ana wayangan ya mau dipati, titip priksanen nek ana penabuh sing merem mripate jabuten nyawane ya. Iki ngestoaken dawuh. Bathara Guru kok omongane dileweran. Panjenengan wates pundi? Kakang, Kakang Narada, ulun dawuh kang jeneng kita. Iki. Apa to sebabe kita ulun dawuh, Kakang? Amargi
punapi ulun. Mbok ya gitu. Wah, wis. Aja le do omong ora nang kene, nang kayangan. Pripun, Kakang? Nang kayangan kono munggah. Bathara Guru Ntradaya Madipati do ndelikke sandangane, kayangan mesti suwung. Do munggah nang kayangan. Wae, adalah. Bathara Guru ki ora guyu. Oh, nggih, lali sing guyu Kakang Trada. Kakang Trada ayo guyu. Ayo guyu Kakang. Yen guyu Mas aja seru-seru. Wah, iki iso gagal iki reng nek. Gurune Bathara anu Bathara gurune Bagong iso gagal iki. Monggo Kakang Trada minggah wonten ing kayangan. Kakang Semar. Piye meneh? Pripun carane mabur Kakang? Sakniki tiket pesawat larang, Kakang. Nek nganggo busana kadiwatan ki sak ciptamu dadi sak sediane ana. Niatmu mabur mesti iso mabur. Siap. Ora nganggo siap. Dewa kok nganggo siap. Nggih, Kakang. Kakang Trada, punapi? Kakang Trada, punapi? Kula niku nyeluk Kakang Trada mboten nyeluk punapi. Punapi menika dalem. Oh, nggih, sampun, Kakang. Monggo. Ciptane ulun nedya ngamban dir kantor. Monggo Kakang bidal wonten kayangan dinten menika ugi. Monggo dikula dherekaken. Kok malah sambles bumi Kakang? Mabur ora sambles bumi. Wah, Petro mbok gurune ganti wae iki. Aja. Guru kok ganti? Kula sampun nyatet soal-soal kangge murid-murid kula. Mangke nek nganti kula ganti mboten prayogi dadosanipun. Mabur, mabur ngambah Dirgantara Kakang. Guru badhe menapa? Ajeng nimblis Semar. Ora ajar tenan karo bapane kok arep ditimblis. Semar, mriki, mriki. Lah kae mau sing do ijol-ijolan sandangan piye to? Sirku ki sing dadi guru ki garing. Yama Dipati ki Bagong. Lah kok malah do kuwolak-kuwalik. Lah kae engko nek ora tak tututi rak keconangan to malah kae engko. Oh,
Kusmo Bang Bang Aruno. Atine traning uga rapo. Sabdaning kukilo ring kanikara sagatar. Om kene donga engkong ler bawa sing pini panco om om bapak togeng ayam wono merak manguhing pagakan om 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 mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng wisang geni gawe kaget kita suwanono yang ngarso ulun podo larjo sak prapto kita kaki wenang tansah pinangan yang kawi datan niring sambi kalau suwanku bektiku kunjuk kaki iya iya ulun tombo agar yo bumbung tias ulun ora liwat pangis tu ulun tambah nono ndak pun dinggo jimat paripin daya nono yang ngasandusan wisang geni boyono pari gawe opo mesti wae malah tuwa tondo pitakon jroning hatiku kaki wenang ing atase kaki ase prana kuwi mujudake tungguling para jawata nanging sabab apa mung perkara babakan lelakoning wisanggeni wae dadak tambuh kelawan putumu ndrep sila geni ung mastu nomo sidam sekaring bawono ya to yen to ulun mbok keparengake batang kelawan ingkang dadi sedya kita yaktine kita mung kepengin mutah kelawan para jawata jaragan apa kang dadi gayuhan kita njabel negara Ngastina sayekti ana pacoban ya kuwi jagoning para Kurawa wisanggeni ngerti ya apan sejatine kabeh mau gaweaning para Jawata merga apa sayekti lampun kita wani njabel negara Ngastina tan wurunga bakal memirang kelawan para Jawata sabab Bratayuda bakal sabar Bratayuda bakal wurung monggo Bratayuda Wesi nadang dening para Jawata wiwit Pandhawa Kurawa durung gumelar ning jagat Bratayuda Wesi nulis dening pangwasaning para Jawata mulih ento kita anggige mangsa anggelak wanci sayekti kang mangkono kita bakal gawe wiranging para Jawata ing mapanon ning Suralaya mengkono kaki wenang ya ya yen to pancen dawing kaki wenang kaya mengkono aku mung nerima nang apa ya mung tekan semene nggonku bakal labuh lan para Pandhawa nggonku bakal ngaturake darpa bektiku lan para Pandhawa wisanggeni lelakoning menungso wis sinadang marang panguasane Dat Kamurweng Dat wis pinesi lan kinudrat duwe lelakon dewi-dewi ngerti ya nggon kita bakal ngaturake darpa bekti lawan Pandhawa sayekti uga wis sinadang dening panguasaning para dewa ya kuwi sadurunge itu mapak perang gedhe kita kudu bisa nyirnakake ya kuwi Bathara Durga lan Bathara Kala ingkang sejatine kuwi pancen dadi kewajiban kita nyirnakake memalaning jagat ingkang pengawak Durga lan Kala kaki menang pukulan Bathara Durga lan Bathara Kala kuwi mujudake sewijining jawata apa ya kira-kira aku bisa lan aku kewagang nandingi kridaning Bathara Durga lan Bathara Kala ana ing kene ulun bakal paring kanugrahan kelawan jeneng kita ingkang ngaran ya kuwi pusaka ingkang manjingane nganggo kita aran Gada Inten wontene Gada Inten iki ing kenarya sarana nggon kita bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala wisanggeni miat langeneng kalangguan aklar pandan moncar dinon lir kekonang surem soro tetan badang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing mulo kang sangka kuwi gage tampanono ingkang winastan
Wahyu Gada Inten, ya pusaka kang aran Gada Inten. Manjing ana ing angga kita. Sawise kita nampa Gada Inten, kebat kula bali ana ning jagat, tulungana kadang-kadang kita lan sirenakno jagone Ngastina. Kaki menang. Gage paring ana aku nyuwun pamit kaslak rasane ngatiku ora slonto bakal nyumurupi kaya ngapa kuwandaning jagone Parasata Kurawa. Kita linuting kidung kadung katereng ngomong memangun manah rahayu memangun manah rahayu ayo tola golong ing wela dalah jagat dewa batur ya jagat panges tunggoro lah kok saya ngombro-bro pakartine manik-maninten nang sak wadya balane wong tuaku ingkang ora ngerti dodhok sering perkara wae ndak sawangane ing tengah ngalas wujud erca kaya ngene iki bapa Janaka waluya nirmala temah jati jati temah mulya tak grayang nganggo dayaning kekuwataning Gada Inten bapa Janaka. Sanggeni anakku cah bagus. Aku ngaturke panuwun jonggil. Ya, Bapa Janaka tiba padha-padha. Yektine nggone bapakmu prapting tengahing alas. Samengko ming kepengin sumusul kelawan atmajaku ndrep sila geni. Kuwi gatine. Aku mung didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ki nek elek-elek kelawan apa kang mbok tindakake. Ngerti lamun negara Ngastina wis pinesti bali marang panguwasaning Pandhawa kudu nganggo pecah perang donya ingkang angka papat. Ing winastan Barata Yudha Jaya Binangun. Aja mbok teruske nggonmu jabel Ngastina ya ngger cah bagus Bapa Janaka aku mestoke dawuh. Dasare aku sing tok dawuh ing kaki menang. Tak suwun Bapa kundur. Dileremke penggalihe. Kowe arep menyang endi ngger cah bagus ngrampungi perkara iki dhisik Bapa Janaka. Tolaruto saking kudo sang guru kulo ya namo toso sang sri kok suwi ni lawang ming sedih loe kok suwi to wis sowan kaki menang wis
Entuk dawuh apa? Pancen aku ora entuk njabel negara Ngastina kok, Kang. Ora entuk iya. Sebabe mergo aku bakal miradati kemaranging dewa. Lah terus aku mung bakal iso ngaturake dharma bakti kalu karo wong tuwa bareng karo Kakang Antasena. Sesuk kowe karo aku duwe kewajiban mangrurah satru murka. Lho, sapa? Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah apa kira-kira hak dhewe iso menang? Aja kuwatir aku mergo diparingi daya kekuatan, daya timbul kekuatan saka kaki menang. Wujude pusaka nanging mapan ana ing anggaku, arane Gada Inten. Coba nek Gada Inten kuwi ampuh. Sing do dadi reca kuwi grayangan nganggo daya kekuatan ing Gada Inten iso bali waluyane Rumlata Majati apa ora niya, Kang? Ampuh tenan. Mengestumu ngono Kakang Antasena. Heeh. Terus pundi nggih dipun lajengaken menawa mboten. Wis anggene piye teruske apa ora? Piye-piye wis anggene diteruske apa ora nggone jabel nggone Ngastina. Siwanoman Kakang Garkaca Kakang Antarja. Aku wis nampa dawuh kaki wenang yen apa kang tindakake mau pancen terak pacak nerajang wewaler. Ora kena ndak terusake. Oh ngaten. Iya. Mula Siwanoman tak aturi kondur nang Kendali Sodo. Kakang Garkaca kondur nang Pringgondani, Kakang Antarja kondur nang Jangkar Bumi. Lha aku kaya bali nang Randu Gumbala. Weh, wis ora kanggo iki. Wis ora kanggo. Bali yo kabeh. Perkara iki tak rampungke dhewe. Menapa anggen wis anggeni saged nandhingi ridanipun jagonipun Ngastina. Wis, Siwanoman aja kuwatir. Nganti aku kalah, aku wirang bebarang luwung kukut jagatku Siwanoman. Ning ajurit kong ngakuru kong so tetek kaya putula iki menungsane ya dasar para nyata wong jireh getih wedi mati wani nampa patembayaning Prabu Manik Maninten kowe melayu sifat kuping apa kaya ngono kuwi jiwaning satriya kowe anak satriya pengpengan nanging meringkus satimu ora wani adu arep karo Prabu Manik Maninten. Aja kakehan gunem tanpa guna. Saiki wis anggere wis ngadeg ana ing kene. Kowe ngejak apa ayo tak ladeni. Kowe iso ngalahke Prabu Manik Maninten kelakon ngukup negara Ngastina. Ayo, kowe iso ngalahke Kumbara Resi kelakon ngukup negara Ngastina. Kowe iso ngalahke Kumbara Dewa kelakon iso ngukup negara Ngastina. Tak sipat daya kekuwataning Gada Inten ora sirna marga ayo aja dundang wis anggeni keparat kowe. Wah, mati awake. Mula kok didayani kliwat ukur. Lah kok dadi iki malah para Jawata-Jawata nilar marang busana kalalindraning utawa busana kadewatan. Kaki pukulan Bathara Manikmaya, kaki pukulan Bathara Antarada lan kaki Yama Dipati. Iki sandhangane do ditinggal menyang endi lah kok dadi mlujur kaya ngono. Wis anggeni ana dawuhmu apa kaki guru?
nganti ndak rewangi kok ya mengkene sayekti bareng ulun ngerti kelawan moga mugane ngati kita tumuli urun medhak ana ing jagat nganti kelawan Kakang Narada ingkang wigati amambeng apa kang dadi karep kita sabab lamun kita nggon jabel negara Ngastina bisa kasembadan tan wurunga bakal ngorek-orek marang pasuryaning para Jawata ora bakal ilang selawase urip para Jawata bakal kewirangan kaki guru ya cupeten semene ya nggir aja mbok terusake ngestokake dawing kaki guru bali marang Drepsila geni ulun tak bali ana ing kayiwangan ya ning aku njaluk kanthi banget sesok upama wakyaning mangsa kala titiwanci wis nekani nggonku bakal labuh lan para Pandhawa ndak suwun kaki manik moyo jangkung marang laku ning Wisanggeni ulun mesti jangkung lawan laku jandra kita nggih. Kakang Narada unten dawuh Yayi Manikmaya gandeng sedaya sampun ngatingal padhang Wisanggeni sampun murungaken niatipun anjabel negari Ngastina menapa mboten langkung mrayogi kundur dhateng kayiwangan lajeng busana ingkang kasingetaken wonten ing tengahing wana mangke badhe kula pendhet sarana cipta kemawon Kakang Narada. Sidem Kakang Narada pun api di gue mandap teng jagat gue sebabipun menapa pun kayangan sepi mboten nonton bakul napa-napa wala jeneng dewa ini kok daranipun pelem pertangga jiwa jambu diponirmolo sagetipun jus mboten hai saget nanging keng mateng yang mau dipati wonten dawuh kulun mbok golek-golek kesibukan menawa ya Madipati ngapa ta ngapa kulun ki dadi dewa sedira iki kok rumangsa kesepian ya Madipati inggih menapa kula dherekaken wonten ing Karang Kawidodaren mau aku wis merana ya Madipati aku diusung karo Widodari duncalke ning jaba lamange ditutup sebabipun menapa aku melu adus. Nah, menjauh ini kok ya ngawur, ya Widodari 200 kok melu artus menurut sampai naik di wira. Wah pokoknya kalau mboten jenak Kakang Narada, kalau wonten meriki mboten jenak, sepi banget kayangan. Mboten wonten menapa-menapa benten kalian ngarco podo. Pendak lapangan enten bal-balan. Meriki mboten wonten olahraga napa-napa sing iso nyenengake pikir. Aku lah terus ora iso bergerak napa-napa. Saura-urane nonton babaran iku kula iso totoan Kakang Narada. Wah, jan wis dewa kok ya sipate sing kaya penyanyi dadi dewa kok totoan barang menika dos pundi to Adi Guru? Narada wonten dawuh Yayi Manikmaya lah kok menika wonten Bathara Guru sampun lenggah wonten ing Sila Kandawaru binangun menika ugi wonten Narada Yayi menika ugi wonten Yama Dipati aduh kados pundi menika Rama pukulun Kakang Narada punapi punapi
menika wonten titah ingkang wantun-wantun minggah dhateng kayangan. Monggo tanpa nyuwun stempel izin saking Cingkoro Balubata kalian Cing Ciripit. Wah, Betara Guru omongane ngawur. Cing Ciripit dengkule mlacat kuwi. Dipun dangu menika sinten? Titah manungsa semantah. Kita sapa wani munggahing kayangan? Kita ingkang kudune ngaku sapa? Kita wani nganggo busana ulun, kuwi busana kadewatan ulun. Ngawur. Wo, kita jenenge ulun. Udu. Kakang Rada pripun? Wes pun mangga dikentikake lho. Katelune pisan ingkang wani munggahing kayangan, kewujud satriya bagus tanpa cocot cacat. Tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulo jenar kaya tirta nirmala kasihan Bantul. Kae nek omong ngawure ra jamak-jamak. Wani ngembari marang panguwasaning dewa, ya mati bari. Wonten dawuh. Kuncine disiapke. Kunci menapa? Kunci Inggris. Jabuti nyawane iki ya mati bari. Sendika ngestaken dawuh Kakang Trodo melajar Kakang. Dipati goblok. Wonten menapa? Kita wis ulun dawuh jabut nyawane cekat-ceket. Dadak kesuwen titah lolos. Neng nganti medhun ning ngacapada terus omong nek ana dewa sing pakartine sak penake dhewe, sapa sing bakal wirangan? Inggih. Inggih-inggih piye? Sebake dadi cacing kowe. Kakang Trodo, menapi? Kok mboten mandi? Ayo diwae dewa palsu kok kon mandi ora. Yang mau dipati doyak, titahe kamu doyak. Yang mau dipati doyak. Yang mau dipati. Aduh, Kakang. Ulun mboten seneng nek ana dewa kok antukan kaya ngoten. Jak omong kok teklak-tekluk yang mau dipati. Sendika ngis mangkat. Inggih, Bu Ulun. Sewu Rom. Iwang padha pukulun ingkang rawuh wonten ing jagat. Iwang pikulun Manikmaya sembah kula kunjuk. Iya ya Kresna Ulun Tampa. Werkudara. Iye. Iki lho Iwang pikulun Manikmaya rawuh. Wah, dewa ora nganggo sandangan dewa. Aku dhewe ora ngerti. Guru akekku ngaturke peti. Iya ya Werkudara. Nrada. Iya ya Werkudara. Yama Dipati. Iya ya. Werkudara. Wonten menapa pukulun? Kresna. Niat ulun mambengi karep kenging si Wisanggeni nggone Jabal Negara Ngastina. Wis lakon Wisanggeni tak elingake srana ulun mimba ratu, ratu tatah sabran. Nanging bareng ulun bakal mundhut busana ulun, ana pi wong kang wanswani nganggo busana ulun. Satemah ulun munggah ning kayiwangan wis lenggah ning kayangan. Dene wong mau moto-moto kan panjenengan ulun. Lho, busana kadewatan dipun agem dening tiyang sanes. Iya, Kresna. Ratu Semingga, Ratu Mbak, kula piyambak bolon mangke ing badhe mbantu dhateng paduka. Oh, ngilahen.
Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kresno. Kresno. Kula apa kulun? Soboy. Menengah wae kowe engko ora ngerti dhewe. Tak basanane. Pukulun nyomo diwati. Iya. Wonten menapa pukulun? Apa kowe ngerti beburonku? Oh, boten wonten kidang menjangan liwat papan mriki pukulun. Kelinci. Sopo iki? Wah, kon rene keplakane ndase. Aneh-aneh. Warku Udara, mbuh ra caturan. Warku Udara kita jawani karo ulun, ulun jabut nyawa kita, jabuten. Sadurunge jabut tak jabut nyawamu. Pukulun Bathara Yama Dipati gantos. Lho ganti piye? Ora ana pemaine cadangan kok kon ganti. Ganti ora? Apa aku mbok anggere awruh Petro? Waduh. Wah, caidan ganti ora, jangkah ora ganti. Ganti. Areng ngerol sedilo iki kok ora entuk. Ganti. Tak engko tak sapenake dhewe ora. Lah rak ngono wong kowe iki ponokan kok anggo sandangan dhewe sing akon sapa? Babe. Babe sapa genjek wae. Oh, sanes kok. Bapak. Kok tak kira nek babi genjek ora. Oh ngomong kamu ra cetok. Nggih, pun. Garek nang ndi? Ah mboten ngerti bedhek dhewe kok. Ndak dolani kula ngandani garek malah nesu-nesu ora. Kresna ngguyu, Kresna ngguyu. Kowe kok aneh-aneh ngopo to? Lho, kita ora basa karo dewa, ora basa ora apa-apa ngopo kowe? Kon nyokro sirahmu apa piye? Kon nyenjata cakra sirahmu apa piye? Kon nibake godho rujak polo ning ndasmu apa piye? Waduh, remuk tenan iki. Wis ganti, ganti. Konangan wis. Apa ming sak aku iki kan dicocok cakra sirahe lho. Ndoco cakra iki pamunane satru sekti kok kanggo nyokro garing ya ora pas ora. Isih siji Werkudara iki rada angel saja iki. Wah, pokoke anggere diajar wong loro. Tidak mundi. Pukulan badhe tidak mundi. Ngilah ngawe gramate kula. Sapa iki nggondeli jaket ulun? Pukulan sampun ngados ngaten. Ulun arep kondur makayangan. Makayangan. Mboten ayo mandhap liyen wonten jaket. Wis ora jaket panas. Akeh wong tumindak angkara Budi Candala. Akeh wong udub. Sesek jaket. Mboten ora trimo mandhap rumiyin. Mandhap rumiyin kersa mboten. Ora. Mandhap rumiyin kersa mboten. Ora, kula uncalaken lho. Wis uncalno wae Kresna. Ben modar ya ben. Wis arep minggat nedi kowe. Kok ora kowe. Wong mingkon saline kok kangelan lho. Aduh. Aduh. Jaga dewa Bathara.
Ayo Salin. Kresna, ulun ki dewa, dewa Gombalama. Ayo Salin. Salin ora. Salin ora. Werkudara. Ulun tibani guntur geni, guntur angin. Werkudara sesek aku. Oke, aja ngayal, nek ngayal aku ditonyo meneh sesek meneh kowe. Ayo Salin kono. Gua ambekan angel Werkudara. Ora urusan. Ngopo? Nganti ketok lho. Nganti angine ketok lek arep mak bul-bul-bul. Pon, larak ngono wong ming. Bagong kok dadak dadi Bathara Guru barang. Aneh-aneh ngesel-ngeselke. Lho, iki delok iki. Ana Kresna kok kemringet kaya ngene iki. Mergo ngoyak kowe. Ngapa ya kowe? Wah, Werkudara iki satriya kon ngoyak kere. Wis ngene akon ya sapa? Ora ana wong akon kok. Eh, masa nyocok nganggo kuku pancen aku lho. Pukulan Bathara Guru karo pulun rada karo pulun nyoma dipati kon tindak meneh Bagong. Nggih. Pukulan menapa Bagong? Sinuwun Kresna dawuh sandhangane kan maringke kula. Wong kok senengane gawe perkara kok ya iso wae to. Madirono. Kowe yo ngopo? Sesak. Mbok akon apa piye kok njoroke bokong ngono. Jarak ngono. Loh, iki gareng durung Salin. Empun. Wis. Wis sembrono ulun wis rada tenan. Oh, nyuwun mapunten, Bu, nyuwun mapunten. Lah ketoke kaya pincang-pincang dengkulmu. Wis Bathara Guru gek dawuh apa? Ya mung ulun titip karo atmaja-atmaja kita luwe-luwe ingkang dugal kewarisan Wisanggilan Antasena. Aja pisan-pisan darbi niat ingkang sayekti mengko bakal bisa miradati marang kodrating dewa. Iye, pun saken dawuh sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pun. Iya, Kresna. Wis kanton madhang kana negara Ngamarta ning kae kok rantak-rantak lakune Kyai Prabu Dirudana karep menyang endi? Watahe Kurawa mesti arep gawe geger petukna Singkirna. Yo. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sak pucak ing wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung
sedaya pun paripurna, Den. Yo. Piwit Purwamadya Busana, sekedhik kemawon boten wonten alangan setunggal penopo rancak lancar. Mugi-mugi panjenenganipun ingkang amengku gati pinaring ana barokah tansah amanah mangku sagung para kawula dasih. Yo, Semar. Purnaning gati sura sudrajane Kang Ratsuh Brastu kaping 10 Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih, Ndara.